gunane HP begawe apa lho? Ya sak sirku to HP ku dhewe. Saitek HP-mu. Lah iki nukokne ora arep ngidak iku mangsamu. Malah ditelepon ora diangkat. Lah iki ngerti wong kerja mbok telepon. Di WA, balesnya jiloro-jiloro. Lah karepmu 9:10 ngono ya. Salah ta we iki? Duduk kuli. Oh, tempek anjen. Glogok jaran. Lah nggonmu dhewe mbok unekne iki lho. Nanti gak omong tuman. Lah iki komandan apa piye apa-apa kon laporan. Tapi nyapa? Manukmu iki lho, manukmu. Andani manukmu. Rasane iki berubah. Lah biyen-biyen rasane apa? Avokat. Terus saiki Ciplukan. Mak, tolong rekomendasikan Softtek ya. Softtek Iya, Softtek. buat mata minus. Mata niku, Pak. Iya ya, sing digawe moto minus iki lho. Iya to, Mak. Kok malah plongo kaya ngono kuwi lho. Softtek? Iya ya, Softtek. Sing digawe moto minus iki lho. Krungu ora kowe kuwi jane? Iki apa to ki? Apa iki piye to, Mak? Ditakoki kok Mata minus nggone softtek. Iya, moto minus sing nggone Softtek. Oh, ngene. Kowe moro nang apotek. Oh, ngono ya. Berarti nang apotek akeh ya, Mak ya? Oh, ada. Ini buat ciri-ciri matanya Mas ini pakainya yang softtek bersayap ya. Loh, kok ono sing saya bareng to, Mak? Lah kok nak mabur piye? Ini softland maksudnya gendeng-gendeng ora softtek. Oh, alah, Softland to. Tak kira Softtek kok, Mak. Gendeng-gendeng. Iya, Mak, cuma takok ae iki lho. Kok gendeng-gendeng nang kuwi lho. Kok keting aku? Ya Allah matamu. Piye to, Mak? Malah mata-matane iki. Gak suka aku. Enak lu kok kowe iki. Yo enak to. Kenapa ora ana? Dong ora kowe. Kok keting aku kuwi? Nek wong lanang menang milih, nek wong wedok menang apa cah? Nek wong wedok ya menangi dhewe. Ngamukan wis pokoke ra jelas. Mbak, mau teko. Mbak Fitri ndi kamare, Mbak? Mbak Fitri jadi tamu ini. Oh, nek tamu. Nanti karena aku sih, Lah kate main karo wonge janjian e. karena aku sih lah kau apa. Mbak Fitri lah nganu, mut-mutane ki kena anu untu. Nah aku kan ora. Mosok to, Mbak? Karena aku sih, Lah piro? aku 800 pemindo. Lah aku basane 200 pindho iki. Beda mas, kan aku pegang kelas atas. Mosok to, Mbak? Pinya salah. Ya wis. Yakin, tak jamin mut-mutanku gak kena anu untu. Ya wis. Ya. Mah, sakjane senenganmu ki gaya apa? Gampang mas, aku ki paling seneng gaya ngadeg karo tengkurep. Oh, ngadeg nang ngarep ATM narik tunai. Karo tengkurep check out Shopee nang HP-mu iku lho mas. Mesti rondo iki. Oh ya jelas rondo. Rondo anake piro? Rondo anak 5. Sing siji SMP, sing loro SMA, sing loro maneh kuliah. Maju. Oke sido. Nang maju ning. Wis siap ngopeni nang maju wis. Anak 5 iki. Ora siap Tanjaya ning ngopeni tapi ning ngeloni siap. Mata. Ayo nang maju. Komen ronda rawani maju tak tinju ya. Tanjaya wani ning nggur komen tok. Piye? Nang. 5 anak yo, 5. Kan ngopeni ora? Wani ngopeni mboke tapi ora wani ngopeni anake. Nek anake ra gede soalé. Lah, asline surup. Mergo ketulungan peliter.
Lawas lah nggae kono kok iso rumah saku. Lah saiki ki anu apa jenenge cah pliter ki mengandung apa? mengurangi kejelekan, kehitaman, kembelagadusan, kenjlitengan lho cah, segala macam penyakit ning wajah ki yo iki lho mari ning filter. Lah kok canggih men sing jenenge peliter kuwi. Mbok ora usah nganggo peliter ngono. Yo ben yo, lagian ki umpamane aku ki aku nggih filter ki nyang opo arep aku surup gerhana peteng dedet misak. Ki yo nyang opo ngono lho tan saitan kok iso ngurusi raine kancane barang. Lah aku kan yo melok nyawang. Rene apa piye ki gawe filter karo aku kok iso rumah saku rene. Moh ora duwe ragat arep nggonmu. Bi. Oh, elek-elek. Elek yo ben to. Tak takok yo. Kak takok tok isomu. Lah iso apa ora kowe jawabe. Apa bahasa Inggrisnya rendah bang Mei membuat. Nah iso berarti kowe suhu bi. Lho ya jelas suhu to. Apa ra suhu piye kowe? Yo ndang to, nak iso ki ndang. Wong tumpakan cek sepur, aku tumpakan wis UFO. Aku rong tau numpak sepur. Kowe ndek biyen mik susu denko aku wis dimiki alien cilikanku ya. Mimikku malah susu sapnona kok Renek wong ning donya iki kenal aku ora masalah. Ngono lho, ning luar angkasa. Aku hits, ngerti gak? Yo ndang to, iso apa ora? Kok ngocah iki lho. Sik, bahasa Inggrisnya yo, sik. Kupingnya dibuka, men gak tokak takok. Yo wis tak rungokne iki. Dah. Arep golek apa kuwi? Tak pekne anu luntungan buku. Tak kei corongan men kapok. Men kuwi. Iya to, ndang to. Kok ribet mengki lho. Bahasa Inggrisnya rendah Bang Mei membuat. Rendah kuwi lo. Iya, rendah lo. Lah nak bang? Bang ku yo bang. Ya, terus Mei? Mei ku yo Mei. Pinter tenan iki. Membuat kui make. Make kurang ora make. Betul sekali. Coba digabungno. Lobang memek. Apa mau? Lobang apa? Loh, kok jaranan? Kita kok aku malah nyambok gitu loh. Kok keting aku? Rumangsamu penak dadi wong wedok, lali ngombe pil kabeh iso meteng. Suntik kabeh bokong rasane kemeng. Meteng totoane nyawa. Apa wong lanang iso? Ora. Nek anak rewel arep ngeremno moto sasate ora iso. Ibarate nguyuh ngising gendong anak. Duit entek kadang dipaido. Duit urung ana sak wulan kok wis entek. Monggo apa wae. Wong wedok kucul mambu perengus, jare wong wedok ora iso macak. Hello, nek mau golek pembantu ya iso macak, ambune wangi. Wong lanang edan wedokan sing disalahno ya wong wedok. Jare kurang perhatian, servisnya kurang, wong wedok ora iso goyang. Halah wong lanang ae sing pecicilan, bojone dienggo alasan ra pecus. Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo kur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu, bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu, iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Buka sikilmu. Ya mah. Mak. Jare Kak Kiai nek wong lanang ki oleh poligami yo. Ora bener, poligami iki diperbolehkan. Lah aku wingi nembung bojone wae arep tak poligami kok aku malah diantem sendal, Mak. Ngene lho jane iki. Lah jane piye, Mak? Lah jane iki aku ki malah setujune iki nek Pak Yai kuwi mang ngantem kowe nganggo. Lah Pak Yai
kok arep ngantem aku iki karo apa to, Mak? Lho kok watu kumbung ngono lho. Lho kok jarang kan, Mak? Kok malah ngono ki lho? Kok keting aku? Cek ndak merempul ndasmu ngono ndak ngencer ngono lho pikiranmu. Wong kok bojone wong sing ditarani liyane ngono ora enak to jane iki. Lah aku seneng bojone wong kok, Mak. Ngopo? Rondo kan lho cek akeh. Moh, rondo ra penak. Bisa penak bojone wong, Mak. Gregetan aku, bojo wong sing ditaren-taren. Lah piye to, Mak? Pancen penak bojone wong kok. Heran aku manukmu ki lho kok sok senengane bojone wong Lah manukku berarti pinter, Mak. Milih bojone wong. Nah bojone wong kan saingan siji tok, Mak. Cuma bojone tok. Mun nek bojone macem-macem tinggal sikat. Masuk ra, Mak?